sampun boten kirang prayogi. Wah, jeliteng kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersani Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Paesunipun Kakang wae tumrap marang Siadi. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Kuku Prabu. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget ndak tampa. Andayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yayi Arjuna. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Kuku Prabu. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Kuku Prabu. Yayi kembar wis ndak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Kuku Prabu jimat pepunden kula. Persasat negaring Ngamarta kadidene kajugrugan Wukir Sari kalebening samudra madu inggih awit rawuhipun njeng Kuku Prabu. Ingkang mekaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Kuku Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Kuku Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Kuku Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula, biar padang trawangan raos ing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana inggih saking pandugi kula inggih namung Kuku Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten saestu diagung pangeksaminipun bilih rawuhipun Kuku Prabu sanget kula pondhongi mangersa. Jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yayi. Nadyan ingkang raka ing Dwarawati diagung pangeksaminipun Yayi Prabu. Dene semurandhat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yayi Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yayi, wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa to ingkang dados kendha kitaning galih? Yayi, mbok bilih saged kawedharing kathah, saha lajeng kula aturi babaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih. Terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yayi Prabu. Nanging mbok bilih menika kanggep padi. Monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya Rembagan Catur Netra kaliyan Kang Raka Yayi Samyaji. Kuku Prabu ingkang dadosken petenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun watawis trimadya Candratang kalenggan menika negari Ngamarta kados dene nampa wala ing Jawata. Awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu sorotipun kados layu Kuku Prabu. Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Siti ingkang subur menika tumandayani para kawula sami manggih mulya. Tebih saking kasangsayan nanging Kuku Prabu ing ngri kalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh priyatinan panandang. Mongko saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen nggarap bumi garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalanipun ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gum
Nanging Kuku Prabu kalenggan menika para mung tani samenika sami jerit reriungan inggih labet menika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak para mung tani nadyan sami nandur nanging saugerwancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar kepara tetaneman malah sami keparak ing oma boten ama mukal lajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit ingkang kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka boten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada kalenggahan menika malah murca duh Kuku Prabu menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kalian pagebluk menika Kuku Prabu kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kuku Prabu ing Ndarawati Handra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre sekar gadung ngas gandanyo baweh raras retnaning driya jagat mangestung wayah Bathara jagat samendang boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndarawati sampun uninga bilih negari Ngamarta kalenggahan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan leres pangandikanipun Yai Punta bilih icalipun Pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu ingkang jalari negari Ngamarta kados nampi welah ing Jawata. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Kadang menika kula inggih namung badhe warta menggah bab icalipun Pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah. Jlidang tresna kakangku kepareng aku sumula atur ya Yai Sena kepiye Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka lan pangayomane pinangka dadi pangayoman lan kusiring para Pandhawa anging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linduwih ratu ingkang waskita bebasan wis ngerti sadurunge winarah mula kage dawuhna papilanging Jamus Kalimasada kuwi kepiye lan Kresna kakangku uga wis darbe kaca paesan wah kage dibrisani ana ngendi lenggah ilangi Jamus Kalimasada ya Werkudara sejatinipun kakang ya wis ngungak ana ing kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye yen pancen mangkono kage kandha saiki Jamus ana ngendi? Werkudara.
Barang pun Kakang ngakana kaca paesan Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca nanging ilang merga didusta. Didusta dening Duratmaka Werkudara. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka katriku mulung mangrempeng wadya kurada kura reka giri-giri Pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Pancen mangkono Yai Sena dicolong sing nyolong sapa? Wah, kage waring dawuh Werkudara. Pun Kakang tak takon dhisik, umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut Pranatan Agung apa manut carane Werkudara? Yen manut nganggo carane Werkudara, umpama maling iso tak cekel, mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Yo, mergo ani nyolong Jamus Kalimasada, monggo ilangi Jamus kuwi sing jalare negara Ngamarta ketaman pageblug. Temake para kawula kang padha nandhang lara, tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrape Werkudara ora mawas. Mbuh malinge kuwi sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Apa kuwi tenan? Lahir batin Werkudara, lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau kumpati. Nanging umpama malinge kuwi jebule isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe. Apa ya kowe tegel ngukupati Werkudara? Kresna kakangku. Lakune ngukum negara Ngamarta kuwi ngenggoni tembung soma bidadana denda, tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe, mesti ya kudu tau kumpati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha gantung siba? Lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedheng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Werkudara kuwi ngene wong jujur. Lan tetep nglungguhi berbudi bawa laksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek kanthi cidra tedhel derajat pangkatku ya. Pun Kakang uga nekseni yen ngono, maling iki mengko upama kecekel bapak hukuman tak pasrahke Werkudara. Yen nganggo cara hukume Werkudara piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Mula rasa kesuwen malinge sapa? Inggih Kuwu Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten? Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada? Senadyan Arjuna inggih. Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami Duratmaka menika jebul tasih kaluwarga, kepara menika malah anak kula. Kula inggih badhe tegel ya Janaka. Pun Kakang nekseni sing dadi aturmu. Koko Prabu, menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra Yai Punta? Nuwun sewu, paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu.
kaya sinamber gelap bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong jamus Kalemasada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko kegelehmu nyawang ana ing kaca paesan kleru. Werkudara, kaca paesan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun kakang iki ya waskita dadi ora bakal kleru panyawangku. Nanging kok kaya ora ketemu nalar. Wah, Abimanyu anakku kuwi bocah utama bebudene. Ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tuwa lan gedhe lelabane tumrap negara. Wah, kok ngono piye? Werkudara, nadyan mengkono Abimanyu kae ya isih kesandangan badan wadak lan kulit daging. Tegese ora bisa wales kaya lali salah lan apes. Kala mangsane ya kadunungan murka elinga Yayi. Sak becik-becike wong ki mesti ana alane. Sak ala-alane wong kuwi mesti wae ana becike uga. Dadi lumrah yen Abimanyu banjur gelem tumindak sing kaya mengkono mau. Gelem colong jupuk Werkudara. Wah, Jlamrong. Lehmu mulang anakmu iki piye? Wah, anakmu Abimanyu saiki dadi maling. Wah, lehmu mulang piye? Kowe Prabu, kula kapejah ana kemawon. Ingkang raipun Arjuna, kula sampun boten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula wentah dhateng anak kula piyambak. Monggo Kowe Prabu, monggo kula aturi ngunus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, kok kowe seneng ngono ki kepiye? Wah, bingung kau. Aku isih durung percaya yen maling Abimanyu. Wah, aku kudu piye? Aku arep tok dawuhi apa? Lho, aku ora dawuh. Nanging Kresna iki ngugemi ucapanmu. Lan aku mau wis pasrah karo Yayi Sena umpama malinge kecekel, bapa hukuman nganggo carane hukum Werkudara. Tur kowe ya wis sago lho Werkudara. Mongko saiki ya wis genah malinge Abimanyu. Mangkat ora? Wah, ora waweh-waweh. Nek sago ya sago nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Nyai Sena Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe, anake dadi maling kok wong tuane mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, Jlamrong mangkat. Prabu, persasat sampun pepes bayu kang tapis. Inggih awit dawuh paduka bilih icalipun Nyai Jimat pustaka jamus Kalemasada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Inggih Yai, kula mboten maeben dhateng ingkang paduka raosaken nanging kados pundi malih. Kasunyatanipun pancen kados mekaten. Sampun. Samangka kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon, malah samangke Kang Raka Ndwarawati nyuwun pamit Yai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mripat jaring lampahan menika inggih kasinggihan. Kula pasrah dhateng Koko Prabu. Inggih Yai nyuwun pamit madhal pasilan inggih. Sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu Ndwarawati.
kepareng munjuk atur wonten ngersanipun Koko Prabu mbok bilih lepat diagung pangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai Sedewa ana apa? Kula nuwun kanthi saestu Koko Prabu sampun ngantos lajeng anggenipun andang Sungkowo. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana lomba krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Yoyo Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mengkono. Bodolna pasewakan pun Kakang Sedya kundur ngedaton kang banjur manjing ing Datulaya lan munggah ana ing sanggar pelanggatan. Nyuwun pitedah ana ngersane Hyang Agung mrih pajaring lelakon iki. Lan ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya Yai kembar.
sik no. Iya, Mak. Ki wis medho lungguh sik. Karo tak nilai poster aku lali ya. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene bengi iki awak dhewe kepareng sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana sik tak buka nganu. Sowan ana iki endi ya postingane ya? Karo di alon-alon ora ono sing gawe story to iki. Sik. Sowan ana. Nah, iki wis ketemu. Sowan ana Mbah Baut lho. Oh, ngisore kleru. Sowan ana Joglo Hadi Suyatno atau Hadi Suyantan Kedung Sriti Umbul Harjo Cangkringan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta. Iya. Nggur goleki kaya ngono kok suwe. Aku ora duwe, no. Aku ora tau nyimpen fotoku dhewe. Aku ki nek weruh raiku iso merinding kok. Iya. Ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Karang ora pede aku ki. Iya. Aku tau jajal pede pisan darani wong edan malahan, no. Iya. Iki acarane Iki tasyakuran. ana akeh iki. Ana tasyakuran khitan Mas Satria Bagas Praditya Fauzi. Terus ana tasyakuran ibu sembuh dari sakit lho. Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi nggih Ibu Hadi Suyanto atau Ibu Jinten. Yo. Ana meneh iki ana tasyakuran ulang tahun pernikahan ke-53 Bapak Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi. Yo. Terus iso ana meneh kita tasyakuran selesai bangun rumah dan semua usaha berjalan lancar. Iya. Pirang-pirang ya, Mak. Umpama nek pirang-pirang ngene iki kudune sak wayangan sak tasyakuran. Dadi siji loro telu papat iki ngadhe ping papat nang kene. Dadi papat ping papat ki wayangan ngono wah gayeng banget ya. Petang dina patang wengi. Ora leren terusan. Ya nganggo leren sedilit. Leren kari medun sithik ngono ki apa munggah ya ana. Apa enak? Mbuh aku ya ora ngerti. Ya saiki bengi iki ya awak dhewe ya dikancani. Iya dikancani ya. Dikancani karo Eyang Kakung. Eyang Kakung. Iya. Terus dikancani Eyang Kakung. Ono akeh sing ngancani bengi iki. Yo, mengko dhewe nonton wae. Nonton wae wis gayeng banget iki mengko. Ora usah melu omongan. Iya, Iki ana mengko ana Mbah Baut terus ana Mbak Niken Sarintem terus ana Mbak Lintang Kairo terus ana karo Eyang Kakung kuwi mau ya. Eyang Kakung kuwi sapa? Weh, mulane kowe iki nek duwe HP sok buka Flampet.
Icil sanging jroning praja mapan ora ing madyaning alaga kondang ing prawadya sawega posur tambur miang suling pandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna pindha jala tyana sri kawuryan Romo Kyai kepareng ingkang putra pringgondhanipun Gatotkaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja nyadung dawuh Romo Kyai aku ya nyadung dawuh Pak apa wigatine panangkilane iki mau wah Gatotkaca Antasena nggih kula wonten timbalan adhawuh Romo Kyai wonten dawuh Romo Kyai piye Pak ana apa kok sajak nyolowadi iki kok nganti gembrobyos kaya ngene iki lho wah ngerti ya Ngir kalenggane iki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange pustaka Jambus Kalimasada Kyai Jimat pustaka Jambus Kalimasada ical ya ilang nanging manut dawuh pengendikane Wakmu Kresna ilange Jambus Kalimasada kuwi merga dicolong malih menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra Kanjeng Rama wah iki abot merga manut dawuhe Kresna kakangku sing nyolong Jambus Kalimasada jebule si keluarga dhewe monggo bapakmu wis sagu dipasrahi nyekel maling lan ngukum pati kula aturi ngendika sinten malingipun inggih sinten Rama Kyai sapa Pak malinge sapa ge omongo kok tak pras-pres wah jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu menapa boten glentu pamireng kula kados boten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados Duratmaka wah aku maune ora percaya nanging dawuhe Wakmu Kresna kasunyatane pancen mengkono Gatot kula wonten dawuh ayo melu aku goleki adimu Abimanyu nek pancen malinge Abimanyu aku kudu tegel Kakang Antarja arep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca. Ndereki Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh iki. Ya percaya. Ya jane ora percaya Dimas. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Ya bener. Bener dawuhe Pak De Kresna ki bener. Ning apa ya mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir sik lho Kang. Aduh. Lah banjur piye prayogane Yai? Kang Abimanyu ki kepiye wae sedulur? Lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu ki kepiye? Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wane tumindak ala. Dadi aja gegabah sik. Saiki ngene, bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik merga iki rasaku kok Cubriya karo Wa Kresna sik sajake lageane kok beda. Cubriya kepiye Dimas? Wis to. Saiki ngene. Kakang Antarja saiki ambles bumi wae mengko ngenteni obo-obo. Obo-obo ki apa? Aba-aba. Engko takne sinyal peringatan. Yo.
Engko nek wis tak abani terus gek jedul lho. Ya terus Dimas Antasena ku piye? Aku tak nyeraki Pak De Kresna kae wis ora usah kesuwen gak ayo ndang mangkat. Aja lali ambles bumi ndak konangan ya Dimas. Tatkala Narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resi Janawisuta kan mungguh kalihira ing rata ini maksud mau jagat pangadilane weh oh lagi ini gampang gene iki gampang blithuk para Pandhawa gene gampang nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa, gedene ngrenah patine para Pandhawa. Mula kanthi sarana aku gawe reka daya Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada, mongko Werkudara ya wis sagu sing bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Puntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejegan dhewe. Oh lah dalah. Lah gene iki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembatan sing dadi ancasku mung kare matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti wae aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Lah bali ning Ngastina. Ya putuku Antasena to. Kok putuku iki piye to? Aku ki pernahe purunamu dudu putumu. Oh iya, Dik. Ponakan purunaku anakku Antasena ana apa kok nyeraki aku? Ya mau ngarep takon wae. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Kuwi bener apa ora? Ya bener mangkono nggih Antasena. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira ki arep nggo apa ya Pak De? Kira-kira wae ngono. Lah mbok menawa arep digadhekke utawa arep didol dienggo kebutuhan kuwi ya iso lho Antasena. Ana pusaka kok arep digadhekke arep didol. Aneh. Apa meneh nggo ngeslot lah kuwi wis rapik ngono-ngono kuwi. Ya sing cetha wae. Negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi mau. Kosik kok Wa Kresna iso mestheke sing nyolong Abimanyu kuwi kepik lho. Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambare Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, len delok ki lewat Kaca Paesan
kagungane Pak De Kresna to? Iya. Lah mbok coba kene aku tak melu ndelok. Tak ndelok gambare iku iki kaya ngopo ngono lho aku iki. Gambar nggon kaca iki kaya padha karo live streaming apa ora? Oh, kuwi ora kena ya, nggih ora kena. Ora kena mergo kaca paesan iki pusaka pribadi. Ha ya mesti sok tok nggo ngindik to. Aku wae ora kena ya Antasena. Ora kena. Wah, nek wis ora oleh ndelok ya wis. Neng aku kok pengen ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Mbok aku dituduhi, didelokke tak wirus dilit wae. Ya, kena wae Antasena bakal ngerti wujude kaca paesan, nanging kaca paesan saiki ora tak gawa. Lah kok ora digawa iki? Tak tinggal ana kraton Dwarawati. Lah nek saiki ora tok gawa kok iso ngendika nek Abimanyu malinge lho lah. Lah leku nyawang mau ki ya ning omah. Terus kacane tak tinggal mergo arep do disilih nggo dandan. Nggo dandan sinden-sinden dienggo rias. Banjur tak tinggal Antasena. Sangertiku kaca paesan kuwi ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna. Rasa kakean alasan to Pak De, mbok dituduhno to. Aku pengen delok dilit wae wis to, dilit. Ora iso ya, Nger, ora iso. Iki pusaka pribadi ora dienggo tontonan. Oh, lah iki tenan ora gelem nuduhke. Iki pusaka pribadi Antasena. Wah, lah iki genah Kresna palsu. Kang. Waduh. Kang, rene Kang. Mati dalam Antasena. Mati dalam aku. Sopo iki? Iki lho. Iki pelaku utama iki. Weh. Lah kok ana yang Durna Dimas. Lho lah, piye iki lho. Ki pelaku utamane iki. Pancen tak ajar aku mau tak wis kandha, ya to. Nek perkara iki kudu diteliti. Nah iki malihe jebul kaya ngene iki. Ana Kresna kok ambune oli. Ana Kresna kok nek mlaku kok ora mungkin. Iya Dimas. Ha iki terus badar Mbah Durna. Dadi wong Kresna mau kedadian saka yang Durna iki. Lah iya. Heeh. Gugu karepe dhewe sampean pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen pendhita sing ora patut diajeni. Sik Kang, nek arep ngampleng tak pindah sik. Tak pindah kene. Wis, kene iki. Pancen pendhita tuwa sing ora patut diajeni. Ya meng pendhita Durna. Jata sik wis. Wis piye? Umpamane ya iki umpamane. Umpamane iki nek bapak wis tekan nggone si Manyu. Manyu sapa? Abimanyu. Terus nek wis mateni kepiye? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur permen.
Nyaurpati. Ya Antasena. Ya Antasena wis. Aja ya. Aku ki meng diutus. Aku meng diutus. Diutus karo sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon gawe ringking para Pandhawa. Yen aku mame anak Prabu Kresna ning ya aja diantem ya Antasena. Terus adikku Abimanyu tok dakwa ngono. Merga Abimanyu kaya sing dikadang-kadang dening para Pandhawa. Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Iku pancen wong tuwa sing ra patut diajen. Ya wis ya Antaraja wis Antaraja. Senengane kok iki wah wis marake perkara senengane. Jaya. Iki marake. Aduh Jaya ger. Wis senengane kok iki yo kurang ajar tenan. Wis ger. Wis ger. Tulung. Aduh, ya wis tak letak. Kang aku karo omongan karo kowe Kang. Umpama nek nganu kowe piye Dimas? Iki umpama dhewe. Bingkom sik Kang. Iki engko dhewe golek beras karo wis sasake sing kena digo pakan pitik. Banjur kepiye Dimas? Iki mengko dipiurke nggon raine, nggon matane iki. Aduh. Engko terus iki kok opo to iki? Aduh. Aja ya nger iki. Barange mbahmu. Iki kok opo to iki kok rumangsaku kok lek ngadegi ora pas. Mulus aku ya ampun. Aduh. Apa Durna ki ngesak baterai apa ya? Kok rada lho iki lho. Iki lho. Aduh. Kok kaya ya utuh e. Sorry ya, Mbah. Ora ngerti e. Aja ya kira Antasena. Aja. Wis saiki ngene wae. Iki engko Mbah Durna iki dibondo to. Ya Dimas. Terus pokoke engko dadi tersangkane. Dibondo terus aja diculke. Aja diculke tekan ketemu karo bapak. Karo sapa jenengane? Karo Pak Lik barang. Pak Lik sapa? Alah kae lho. Pak Lik Janaka. Oh iya. Banjur iya mengko iki ben gelem omong, ben gelem jelaske. Le Malik dadi Kresna, le ndakwa Abimanyu. Oh ben dijelaske dhewe. Pokoke sementara iki dadi bandane awak dhewe mengko terus karo disiksa ning dalan. Aduh Jaya Antasena. Aku takon jelaske ra apa-apa nek aja disiksa ya, Ger. Ora aku kudu disiksa. Nek ora roh disiksa ki rada kurang soalé. Disiksane kepiye, Dimas? Engko dimbus manut arep dikencang apa arep diseret? Dubengke alun-alun ya ora masalah. Jaya, Ger. Wis, Kang. Ora usah ndadak kesuwen gek iki dibondo iki melu aku rono karo ngoyak bapak. Ayo Dimas tak derek iki.
Marma lan gue Satama iki awake dhewe supaya nunggu ana sak njabaning kraton Ngamarta merga iki Kakang Pendhita Durna sing mimba dadi Prabu Kresna prapta ana ing Pasewakan Agung negara Ngamarta sing surasane gawe pitenah lan gawe kareti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitenah utawa sing didakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling mestine Arjuna Werkudara padha nesu banjur do mentala ngajar karo Abimanyu. Nggih Wawan. Nanging menapa sintenipun Bapa Durna mboten kadenangan anggenipun mimba warna dados Koko Prabu Kresna. Nggih Wawan, kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan. Menawi Rama Begawan Durna menika mangke kedenangan pripun? Wis ta aja sumelang. Bapakmu ya Kakang Durna kae pendhita sing ampuh lembut iso ngungkuli banyu iso malik dadi apa wae. Wis ta aja sumelang. Ora bakal kunangan inggih. Inggih Kanjeng Wawan. Nanging kula aturi mirsani menika. Menika Antareja nggendhong Bapa Durna diuncalun-calke kalih Antasena. Aduh cetha yen Bapa Durna kadenangan wah gugu karepe dhewe Antareja Antasena mandheka. Durna wong tuaku Bapa Durna. Kewapak prangguling wungsuh kewapak bawatnya bentar papakane ngaloka Antasena ya piye Satama lho mungkak krama turu ora basa karo aku. Lho basa ki ya ngopo? Nek Kurawa patut tak bahasani merga pepunden kuning nek Satama ki sapa? Kowe iki dudu Kurawa sih, ora patut ayo. Kowe saiki sumingira. Antareja tekan kene kon nguwali bebandane wong tuaku ya Bapa Durna. Oh. Lah Kakang Antareja mbadha Simbah Durna ki sing ngakonki aku sih. Merga bapakmu Durna kae pancen luput gedhe, mula kudu diadili. Aku sing arep mbelani wong tuaku. Gelem ngeculke bapakku apa ora? Culke piye? Bapakmu ki arep diadili kok kon ngeculke wah gugu karepe dhewe.
ora gelem ngulungke bapakku kepeksa aku kudu tegel karo kowe mati kowe Antasena. Lah mbok ayo tak ladeni. Wah, candak. Oh. Wedian. Ayo, antemo. Mati. Mati. Diato. Iya. Iya. Ya. Cekal. Cocokku mbak dadamu. Samu tumbak yo. Ojo Indo ora.
Antasena Sangu godhok yo men. Waduh. Mati tenan aku. Waduh.